Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati sayyidina hadir bayan budi malakan sayyidina Abdul Qadir Jilani jami'il mu'allafi kutubi ta'alamnaha wa summa ila hadrati asy-syekh Sya'rani wa summa ila hadrati ya Allah Syekh Abdul Ghafur Matinan Sayyidina Mirzam Sulaiman Zuhdi Sayyidina Baharuddin Pelas Sayyidina Abdillah Sayyidina Abdul Ghafur wa usulihim wa furaihim wa ahli baitihim wa masyayikhihim wa masyayikhihim wa masyayikhihim wa talamidihim wa talamitihim ajma'ina ghafarallahu dzunubahum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wancine Sohifah pinten gang 11 nggih 14 sensor nyuwun sewu jane iki meng wayahe sing ngaji iki yo jane yo guse ngono wayahe. Dadi iki ben enek napa genturan sing rada anu rada gumregah ngono lho. Lah episode kedua niki wayahe bar iki kok berarti yo guse ngono ya. Aku tak sedelut ngono ya. Lah iya ngono lho jane. Lah aku malah arep balapan kon ngaji. Gitu loh. Ning tapi iki Bang umpamane ngaji ngono yo cocok karo terusane ngaji malam Rebo kala wingi. Ngaji malam Rebo kala wingi kula niku kan yo napa niku matur ngeten. Wong ngaji kuwi kaya perang fisabilillah. Ya ta, Bro? Malam Rebo ya. Aku malam Rebo kae yo matur. Wong ngaji kuwi kaya perang fisabilillah. Godane akeh. Mbuh godha saka kesehatan, mbuh saka kesibukan, saka materi, gitu. Ngene iki kathah to rencange awake dhewe ning luar kono. Mului yo ijik enek sing nyambut. Lah iya niki yo enek to. Terus napa niku alangane yo ruwun reno. Bahkan aku wingi matur wong ngaji kuwi kaya perang fisabilillah iki mung terang nyoto tenan, Bro. Iki mung jan kaya perang fisabilillah tenan iki Bang aku iki Bang. Tenan. Iki Bang umpamane aku kalah ngono aku ora teko kene. Tenan. Lah piye lho ngene iki aku ngaji ngene iki yo ngene iki yo sumpek peteng pegel. Iya to, peteng dedet gitu. Estu. Sebabnya pun apa? Tenang. Iki Bang kono dompetku hilang. Iya to. Dompetku hilang ning Tulungagung kono. Wis KTP-ne ilang. Napa niku kaya kartu kisku yo ilang. Apa nek sitoke? Ayo simku yo ilang. Wis duitku ilang iki, Bang. Dompetku ilang iki, Bang. Lah wonge bose iki patang dina temu lah. Wis muga-muga dijabahi ngoten. Amin. Ning tapi alhamdulillah aku iki mang perang batin sangka sumpek peteng pegel iki mang
aku iki meng iso sainti-inti iso menang, Pak. Yaiku aku iki kelingan. Yen napa niku keterangane wonten ing Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Lah, aku pas keadaan sing kaya ngene iki lho. Dadi wong ngaji kuwi sejatine awake dhewe ngaji ning nggon kene iki lek ya gur ngaji kitab, gitu. Ngoreksi kitab. Tetapi keadaan pada saat yang saya alami saat ini sejatine kuwi sak dhuwure ngaji yaiku ngamal ning ngaji. Lho Bro. Dadi lek iki mang dina Bro. Iki aku yo ngaji kitab, yo ngamal ning ilmu. Lah lek awake dhewe biyen ora ngaji masalah sabar Pak Ibu. Estu ki meng aku wis moenggok ngetan. Saiki wis turu, murep. Wis mikir wis sesuk piye sesuk. Lek golek surat keterangan nilang piye iki. Semaya-marane ning kantor polisi. Waduh. Wis bingung. Lah mula niku ketika aku eling dawuhe pangeran yaiku ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu niku enten tetesan nur, tetesan banyu sing manggen wonten ing manah menika iso dadi pelipur saking kesusahan kula. Dadi aku ora maido tenan Bro. Wong niku ya Bro, wong kuwi iki saben dina Bro asline wong kuwi gugur simpangan kalian nikmat kalian musibah. Jadi wong urip ning donya kuwi ning panggene ngendi mawon ndeli kaya apa, pinter kaya apa, wis to sekabeh wong sing urip ning donya iku bendina simpangan karo nikmat kalian musibah. Dadi ibaratnya kalau wingi aku ketabrak syukur, nah, ketabrak nikmat oleh nikmat yo sehat gitu, yo nikmat rezeki, yo nikmat kebahagiaan gitu. Nah terus iki mang aku ketabrak musibah, ya kena musibah gitu, dompete hilang gitu, kata oh ikut boleh surat keterangan tidak mampu iya mampu oh iya besok boleh surat keterangan mampu menghadapi kenyataan gitu. Nah, mampu menghadapi kenyataan ora iso ngaji penting iso solawatan ya ning tapi ojo ora rapi ning bendaan yo kleru to bro ruwet iki dadi nggih ngaten iku nggih dadi intine nopo intine awake dhewe iki sing penting ya kuwi mang selalu bersyukur karo nopo sing awake dhewe duweni karo alami. Kadang ki nopo? Kadang ki bener aku iki mang wis wong sing kelangan, kena musibah. Tetapi di luar sana kathah lho wong sing milik karo kehidupanku. Contohnya apa? Sehat. Wong ki lek sehat niku dimiliki wong sing
loro. Jadi wong loro ki ning rumah sakit akeh kae. Sing sugih-sugih utawa sing rusa-rusa ning rumah sakit ning tapi nglarani kae. Kae iki wong loro kae milik karo wong sing sehat. Wis to awake dhewe iki bener bro. Enek wong siji ekonomine napa susah, bojone hilang, tapi jin sehat. Iki wong iki mesti dimilikne karo wong sing loro. Ngoten lho. Lah sing bojone ilang, Bro. Ya toh? Kuwi mestine milik karo wong sing duwe bojo. Walaupun to bojone elek. Gitu. Enggak. Wong sing ora duwe bojo mesti milik karo wong sing duwe bojo. Mula niku awake dhewe iki kudu pinter-pinter ngetokne ngajine awake dhewe dalam keadaan apa kemawon. Lah iki sing pas kangge ngetokne sabar iku ya memang wong sing kena musibah. Jadi wong sing gelem sabar, fa insyaallah niku cepet anggene makbule donga-dongane. Cocok ora, Bro? Ya, wis. Terus saiki yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu ing ali. Man utawi sapa wonge iku kala ngucap sapa man. Kula yaumin ing dalem saben dina. Dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wong kang ngucap saben dina. Ngucap napa? Ngucap Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti lam yuhasibuhullahu bima fa'aluhu fid dunya. Dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wong kang saben dina gelem ngucap niku yaiku waman utawi sapa wonge iku kabaro dina. Wah, kok ngono to, Bro? Walah ngene lho. Allahumma duh Allah barik mugi paring barokah Tuhan. Li dateng kula fil mauti ing dalem mati. Wa fi malan ing dalem barang ba'dal mauti kang sause mati. Lho, Bro. Sapa wong kang sing saben dina gelem ngucap Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti. Niku wau sapa sing gelem ngucap niku lam yuhasibuhu moko ora ngisap ing man sapa Allahu Allah bima kelawan barang fa'aluhu kang nglakoni ing man fid dunya ing dalem dunya. Dados sapa wong kang sing gelem ngucap saben dina niku wau Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal maut. Nomor 14 lho, Pak. Iki lho. Sapa sing gelem ngucap ngoten niku wau niku benjang Allah boten bakal ngisap dateng perkawis napa wae sing dilakoni wonten ing donya. Iki lho, Pak. Iki lho. Iki mong enten maknane mboten? Sing nek maknane mboten. Oh, iya.
Kilo Pak. Kilo Pak. Kilo. Ora podo kita Pak. Bener, ngelmui baterai yo lek urung temu ya angel ya bro ya. Lek wis temu alah yo ngene rewole. Jadi iki ngelmu ingkang istimewa sanget. Awake dhewe iki mestine lek yo dosane akeh. Aben-aben nglakoni dosa, nglakoni maksiat, gitu. Terus ki saben dina awake dhewe iki mesti kon syukur ki wangel. Ngibadah apa meneh. Oh kadang ki dilokne kancane ngene wis ngejak gelut, gitu. Kadang mangan ora enak ngene wis miso, gitu. Kadang apa jenenge kuwi ngenteni kancane ra teko-teko ngene wis emosi. Wis to. Patang dina apa? Kadang ya ngono. Wong ki wis to. Awake dhewe iki ora iso kon lepas kalian kesalahan-kesalahan sing manggen ing donya iki ora iso. Wis to. Wangel sanget. Mula niku bahkan wong niku ki berusaha kanthi ngelmu zahir batin. Wis enek sing belajar ngaji terus menerus. Enek sing pengen terus ngresiki atine. Supados napa? Supados awake dhewe iki ben iso saitik-saitik iso ngurangi maksiat. Yo wis mbuh kuwi maksiate awak apa maksiate ati, gitu. Maksiate awak ya wis rewono-reno, ndang nesu, muring-muring. Kadang yo ngejak gelut kancane, ngeloni kancane, pamer. Gitu. Kok maksiate ati yo dengki. Yo ora gelem bersyukur, gitu. Kadang yo ati iki dinggo ibadah wangel. Wes dituruti terus maksiat diterusi terus. Lah iki awake dhewe iki wis to. Saben dina, saben wektu terus berperang karo sing jenenge napa? Hawa maksiat. Lah, sangka perang iki mang lho. Sangka perang iki mang malih kena diomongi. Kena diarani awake dhewe iki termasuk wong sing sabar utawa wong sing ora. Gitu. Awake dhewe mestine yo ngakoni ya Bro ya. Awake dhewe saben dina gitu. Saben dina awake dhewe mesti kalah karo sing jenenge maksiat. Gitu Bro. Nah, mula niku awake dhewe kadang iki lek wis umur 40 ning dhuwur. Awake dhewe iki lek wis umur 40 ning dhuwur, Bro. Awake dhewe iki lekas mulai enek rasa gringging-gringgingen ning sikil. Ya ta. Mulai enek rasa was-was ning pikiran. Mulai tensine gampang munggah. Iso ora iso awake dhewe mesti napa nglakoni ngendikane Kanjeng Nabi niku aksiru dzikron hadhihi biladatil maut. Ya ta. Awake dhewe iki mesti ngekeh-ngekehne mikir. Mikir napa? Ya kuwi mikir mati. Ngoten. Kadang wong ki lek ijik ning nggon fase niki fase wong sing sehat iku mikire ngene, aku kok lek mati anakku piye ya, ngono bojoku ya apa ya dipek wong ngono ta Bro ya.
Tapi lek fase kuwi wis fase awake dhewe iki wis iso sumeleh dateng kodhok kodare pangeran. Sing diwedeni ora sing ning donya, tapi awake dhewe iki lho. Haus lek wis mati nggono iki dihisab apa ora ya iki ya. Kowe lek dihisab kek piye iki? Ya aku yo tahu ngapusi wong kae nggono aku lek priyo wisin aku. Aku tahu jawab bro. Nyolong telo ning jaten iki piye iki sok lek dihisab iki sok. Ya ngono gitu. Dadi awake dhewe iki wedine iki versi-versi. Lek cilik-cilik iki. Lek cilik-cilik ngono wedine mati iki krana frustasi, Bro. Aku tak mati ae ben sing pegel karo aku ben kapok. Ngono to? Iya to. Malih numpak motor peak. Kapok reon. Terus sing rodok gede fasene 40-an, lek mati iki kok anakku piye? Anakku piye? Terus ngono kok bojoku piye? Bondo-bondoku piye? Tapi lek sing fase niki wis fase wong iki mang wis iso jeroni manah. Umpamane wong ngono wis pernah belajar usul datang Allah. Niku mati niki wedi karo hisabe Gusti Allah. Ya mula niku awake dhewe karek fase ning ndi. Mungkin yo kadang setengah cek mikir bojone. Setengah cek mikir hisab. Ngoten to ya. Ning tapi kalian Kanjeng Nabi awake dhewe iki diweki pitutur, diweki senjata supados awake dhewe iki boten dihisab dening pangeran, ya iku saben dina awake dhewe iki dikon maca napa niki wau Allahumma barikli fil mauti wa fi ma ba'dal maut. Ning tapi lek maca ya cukur-cukur maca tok. Kan wingi niku diomongne to. Lek maca, lek wiritan aja wiritan tok. Ning tapi karo berusaha. Piye ampriye wiritan iki mang, bacaan iki mang iso putih bersih semurni-murninya. Sebab punapa? Sebab Allah Maha Suci, Allah Maha Murni, ora bakal nampa perkawis ingkang reget. Iki lho, Bro. Jadi wong duwe ilmu ora mesti wong duwe pedang, ibaratnya wong duwe pedang naga puspa ora mesti iso ngge. Gitu. Wong duwe pedang naga puspa ora mesti iso ngge, Bro. Wong duwe motor iku lho ora mesti lek iso ngge motor. Aku biyen tau duwe roda papat iki malah ya ora iso nyetir to, Bro. Ya wis cocok to. Jadi uang walaupun to duwe ngelmune Allahumma barik li fil mauti fima ba'dal maut yo urung mesti iki mang ditampa. Terus PR awake dhewe urip ning donya iki apa? PR iki PR piye? Ampriye amale awake dhewe, zikire awake dhewe, bacaane awake dhewe iki mang ditampa kalian Gusti Allah. Iki lho, ngelmune rada dhuwur nek iki ya, Bro ya. Ya to, Bro? Allah melenceng. Pagah anu. Ngelmuku omongnya aku ra iso gaya anak lanang. Anu, ngece ya. Ngece to. Kemelelet ya. Peh anake lanang ngono kemelelet. Jajal aku tawanan ana bojone. Ora lanang pitu kok.
Dadi intine ngene ku wae. Awake dhewe iki urip ning donya iki mesti saben dina simpangan karo nikmat kalian musibah. Kula iki nembe ya ngopi bareng karo namine Mbah Yai Maswan. Mbah Yai Maswan niku daleme pare mriko. Niku kula diaturi ngeten. Ngeten lho Pak Husen. Saben dina gitu. Saben dina iku bumi niku mesti mubeng. Gitu. Bumi niku mesti mubeng niku miturut napa nih? Miturut ngelmu perbumiane. Tapi sejatine sing mubeng iki ora gur bumine tok. Tetapi keadaan kodok kodare makhluk ingkang manggen wonten ing bumi niku. Mula niku wong iki ndek iki seneng, Bro. Berarti ndek iki seneng adol pitik payune larang, ya toh. Sing numpuk kebolo dhewe. Ndek iki seneng. Barate kene sing gak bisa. Ya. Wah, niku ya semono. Contohnya ndek iki seneng oleh nikmat-nikmat. Bumi niku berputar. Keadaane manusia niku ya berputar. Ora rido saiki yo mumet. Gitu, kathah to. Uang niku nggih ngoten niku. Ndek iki suwe hak. Bahasa ngono. Isuke roh-roh kok wis cekreh-cekreh. Oke to, Bro ya? Oke. Ndek iki ya ngono. Ndek iki seneng iso kenal karo cah wedok. Sampai koncone dipameri senenge, dibosi sate. Ora rido Kang Romdino marono ngasenake temune putus. Ngono iku lho. Terus pertanyaane niku ngeten. Lek memang keadaane makhluk sing urip ning donya niku wau saben dina niku berputar. Terus keadaane pas bumi niku wau muntir. Sing tinggi gocekan awake dhewe apa? Jadi pas keadaan awake dhewe kena musibah, mbuh niku wau musibah zahir utawa musibah batin, gocekane awake dhewe iki apa? Lha sing paling penting ya iki. Lah lek iki mang wong sing urip ning nggon donya iki mang pas kondisi muncul iki mang ora duwe goncekan, Bro. Wis to. Mestine putus asa. Gitu. Muring. Nesa nesu. Wis mesti kuwi. Lah lek kuwi diterus terus nih. Semakin jauh saking rahmate pengira. Bila uang iku, Bro, lek ora iso gocekan, suwi-suwi mesti nawa niku lambunge munggah, tensine munggah, gitu. Terus kolesterolnya munggah. Bahkan yo enek wong lek ra duwe gocekan, kondisi kena musibah malah golek perkawis ingkang maksiat sing luwih kathah, mendem-mendeman, dangdung, wis judine dipolne, gitu. Ngoten niku. Mula niku ketika awake dhewe iki kena musibah, ketika bumi iki malik, awake dhewe manggen ning piringan. Goncekane awake dhewe apa ben awake dhewe ora jeblok. Goncekane apa, Bro?
Bojane apa? Godhong karo. Gitu, Bro. Ya iku apa? Gojane ora enek-enek. Lintune dawuh-dawuhe pangeran. Kalau pangeran kena didhawuhi to, Bro. Sapa wong kang gelem sabar pikantuk ganjaran ingkang boten kantenan. Wong sing gelem sabar kuwi, Bro, oleh ganjaran sing ra kena diitung. Terus sing kedua, wong sing gelem sabar kuwi cedhek karo pitulunge Gusti Allah. Mula iku awake dhewe yo berusaha iso sopan. Terus rada dijeroni neh. Wayahe lek mutekon ngene. Piye to Pak Husen ampriye iso sabar. Gila. Angel deh iki, Bro. Angel deh. Kayak piye lho. Ngomongnya sabar. PTE dipek oleh ora. Oleh berarti oleh sabar, ora samsu. Kowe iki wis salah penafsiran, Bro. Diapusi kancane sabar ora. Pite omongnya tarungane apik, temone mlempeng. Patrio ngelmune pite iki mlempeng. Jadi gitu wae. Piye carane awake dhewe ben iso sabar? Ya iku saithik-ithik saisa-isane awake dhewe iki berusaha terus nyedek datang Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan seneng utawa susah. Jadi iki wong sing sabar kuwi asline ora kok moro-moro sabar ki mboten lho, Pak. Mboten. Wong sing sabar kuwi ki keistimewaan sing diduweni manungsa. Sing paling istimewa ning nggon manungsa ya kuwi sabar. Lah ternyata sabar iku ora semata-mata gawane wong enggak. Wong ngalah kuwi ra kena diomongi sabar. Nggih, dibuli gitu. Dibuli meneng ngenes. Gene. Kuwi ora sabar, tapi kuwi kalah. Ngoten lho ya. Sabar ki mboten ngoten. Sabar kuwi ya iku nampi perkawis nampi perkawis musibah sing diparingne pangeran dateng awake dhewe tampi kanthi nuju luwih cedhek, luwih semangat anggene ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge sabar. Ngoten lho. PTE kok jaluk, kok aku kok kon sabar. Jotos kongor. Tewu. Kuwi ora sabar, Bro. PTE ku kok colong, terus aku ki bente. Atreyo nek Gusti Allah. Kuwi remuk, Bro. Kalah tafsir kuwi. Kudune wong sabar ini. Ya, sapa sing wani nyolong pitikku? Bener kuwi nek Gusti Allah. Tapi Gusti Allah nitipne pitik kuwi ning aku, kudune aku iso jaga bondo. Jaga bondo iki perintahe pangeran. Oh, wong sing nyolong gendus ya. Tewu iki sesuai. Ngoten lho. Kuwi jenenge kuwi iki sabar, Bro. Ngoten lho. Dadi intine sabar kuwi kudu duwe ngelmu. Ngelmune sabar ya iku awake dhewe gunakne musibah niki wau dingge pancatan piye awake dhewe iki luwih cedhek dhateng Allah Subhanahu wa taala. Musibah mergo kilaf.
Ini memang yo ganjarane wong kilaf yo memang musibah. Tentang kau wereng karo bojo ra tiweki dhuwit, bojo benyo jangane kates. Bojone kondol wong. Kuwi yo musibah to, Bro ya. Kilaf kuwi iso nimbule musibah to, Bro. Biasanya dolanan ati ya. Tukang wiani cah wedok. Terus ngerayu-ngerayu wong wedok. Bahasan ngono, bahasan teko wayahe napa niku, wayahe ditembung ra gelem. Lah iki yo repot to nggih. Mula niku awake dhewe kudu belajar sabar. Ngoten nggih. Iki mungkin kula aturin ku cekap sementen nggih. Lan iki wau dirawuhi yo kanca yo guru. Ngoten lho. Guru itu ora kok kudu tau mulang utawa tau piye ya enggak. Tapi persasat guru niku ibarat niku untune guru niku ya guru. Ngoten lho. Wong sing awake dhewe anti-ati pituturipun. Ngoten lho nggih. Sebab insyaallah lek awake dhewe oleh ridho, ngoten. Oleh ridho saking putune guru, anake guru, turune guru, insya Allah ngelmune awake dhewe penak anggene ngamal iki. Manfaat dunya akhirat. Ngoten nggih. Nggih kula suwun niki, Pak. Pak Gus. Lah kula suwun Gus Nurin niku sak witik-witik iki kudu piye ngono lho, apreh mbok Senen-senen ana gembus iki lho. Senen ana gembus iki lho, Pak. Gus Senen ana gembus iki, Gus. Mbuh piye ngono apriye ben awake dhewe iki langkung napa niki guyub rukun, semangat wonten. Yes, mugi-mugi nyuwun dungane pindah lho niki nggih. Mugi-mugi kula niku sak kanca niku kersane saged kompak ngoten lho. Nggih pun. Iki kula cekapi nggih. Saking kula lek suwi-suwi aku di rumahne biasanya aku lek omong niku suwi-suwi kleru kuwi teko. Iki sebab aben omongnya dibisiki iki ngono aku bingung suwi-suwi. Suwi-suwi teko iku. Kleru ku setan iki. Setan lho bisik suwi-suwi kleru. Kleru kuwi teko. Ngoten pun cekap semeten nggih. Wis mugi-mugi niki awake dhewe iso ngamalaken awake dhewe bebas sangka hisabe pangeran. Amin ya robbal alamin. Pun cekap sementen akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Gus. Monggo wis sak anune, sak doane, sak une-unine. Sonen kaya kula niki perlu sampean seneni. Sedelut ta sekarang. Sedelut ae. Amit ya. Kene. Apa wis. Wis maes. Ngopi-ngopi nopo. Nggih. Pripun nggih kula suwun nggih majelis tumbuti saged mampasang-sang. Mugi istiqomah. Amin. Istiqomah niku nggih. Istiqomah niku napa? Ainul karomah nggih. Luwih sae timbang 1000 karomah mugi-mugi saged ngaos tumbuti dadosna gugurne kewajiban kita sedaya keranten termasuk napa? Tolakul ilmi niku nggih parintutan ala muslimin. Mugi-mugi saged ngaturna gugurna kewajiban kita sedaya selaku umat muslim nggih saged istiqomah, saged rukun mriki nganu napa muri-muri lah napa dalem berbahayai mugi kita sedaya angsal barokahipun Bayi Sepur, Bayi Bahar, Bayi Hafidhar, amin.
wonten mawon kantor pun dalu. Nggih. Biasanya sampai jam 12 Gus. Hari tenang. Mungkin tutup tambahan. Waduh. Terus. Kelas langsung Pun kering no donga. Pamitan. Wis wengi ya pamitan. Nganu apa jenenge aja diatur ae lho sing kiai ini diatur. Kiai settingan. Wis Pak Husain, doa Pak Husain. Allahumma sholli اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه آمين اللهم توفنا مسلمين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع ونفس لا تشقى اللهم يسر أمورنا واسع صدورنا ونور قلوبنا واحمل صالحة أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الفاتحة. Jadi terusé lengkap. Jadi kan di kulo sampun, Gusti sampun. Yai dagangan iki yo kudu ular-ular. Apa gitu. Mau itu hasanah meskipun mboten mau itu. Nah, orang kata hasanah lah. Yang penting mau itu. Jadi kowe tak jaluk awakmu kowe ono mau iku hasanah marang kanca-kanca iki supados kanca-kanca iki piye ambil nang Hasanah. Pak. Enggak usah kasanah nyemangat. Ning tapi saurunge sampean Penyemangat ya. apa niku kowe mau itu. Aku berpikir roh malam ini mang itu piye kata-kata itu kata-kata sing rada mentuh ngono. Aku kan kowe terkerayu lho. Bisa aja berkerayu wong itu to. Piye carane ambil ngerayu pangeran? Ya, itu lho. Kata-katanya piye, Bro? Monggo. Mungkin ulama ini untuk NKRI. Iya tadi. Piye Pak? Paham Pak? Iya gitu. Mugi-mugi Sedaya ulama mriki sedaya NKRI. Kita damai seto iki tak budaya dhisik. Iki yo enteng yo jero. Ulama niku mati yo tenan. Ulama iku lek ning nggon Indonesia iki lek gak NKRI. Ya. Iki yo repot ya. Gitu Pak yo. Awake dhewe iki yo mungkin lek diarani ulama yo urung lah, awake dhewe santri ya. Ini santri. Tapi kan calon-calon penerus gitu. Iso awake dhewe iki besok ya iso panggah NKRI. Walaupun toh awake dhewe iki sekolah ning Arab. Ojo digowo adate wong Arab digowo rene. Ade biasane gawe ketu iki yo wis ora gawe ketu iki ngono lho. Wong kadang iki yo enek. Ulama iyo ora NKRI ngarit mulai juga ya tapi ora apa-apa kuwi ora piye ora yus kok ora apa-apa
Tapi yo sing pasti lek karep yo gawe apa sih iki. Terus apa? Icek ngono nek no. Icek iki. Nah hello, Pak lo sih. Kata-kata mutiara. Cukup siap Pak lawannya. Tahu kata-kata mutiara. Kata-kata mutiara. Engko tak bedain bareng-bareng karo bono. Iya. Kan nyepai gorengane nang wis ngomong Bapak Ibu. Panganan Wong kata-kata wis panganan teh. wis ora kena bedah wis. Wis ra dibedah wis ae. Kata-kata sing penak lho bisa. Wis lawatan ae. Dulu sebelangan nek wis. Ra iso. Wis pun sekarang betul ya. Kok Pak, pokoknya wis nyerah. Wis ampun wae. Ada Pak? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin.
Sallallahu
أحمد يا حبيبي يا حبيبي حبيبي سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي يا حبيبي حبيبي سلام حبيبي سلام عليك
بسم الله الرحمن الرحيم وهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وبكت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزكوا تراءوا عن خلقه وضره إلى نهاية زمان حقه ولما استجب يطرق بيد ربه الخلق وضع الحديد صلى الله عليه وسلم ساليا شاكرا حامدا كأنه البدر في التمام محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول
ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غاية حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله وقنا قد سألنا يا الله بدعك يا الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ولا البدر علينا
صلوا على النبي محمد. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين حمدا على الحمد في نعمه ويكافئ مسجدا يا رب لك الحمد كما ينبغي بجلاله وعظمته. اللهم صل على سيدنا محمد ونعوذ لنا من جميع اللهم والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من جميع أستاذنا وأستاذتنا ومشايخنا ومشايخنا اللهم ربي يسر وتعسر علينا وعلى المسلمين بالدين والدنيا والآخرة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم كما قرأت بنور شمسك وقرأنا إلى أبد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا كثيرا وقلبا نورا وفهما صحيحا ولسانا فصيحا وعلما يقينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله بسم الله. اللهم صل على محمد. Alhamdulillahirabbil alamin. Pekatan kami kita tinggalkan maos ngaji sareng-sareng ugi selawatan sareng-sareng mugi-mugi estu saged utawa barokah kematan kita sedaya barokah fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan selajengipun ing mriki kawula menapa dados mufassirul alfaz awal dados akhir wonten lendamanipun kawula menangkupipun pangapunten ingkang sakadharekipun dumateng panjenengan sedaya atur wali ing siratal mustaqim wal afwan wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.